Nuwun sewu adik-adik, ibu bapak-bapak. Mas Sastra ganteng apa elek? Arane bedelok. Ini dule. Iki kok sing ngajak kowe. Apa? Kuwi. Yo wes.
Apa kira-kira aku? Ponan aku. Hey!
Gak minum. Ayo satu. Keren delok kok geger. Wong delok iki nilai. Ya, kalau satu ya satu. Kowe kudu satu. Nek wong delok nek kanggo kowe iso nilai. Iya. Nek kanggo kowe gak ngono, Mas. Terus piye? Nek wong delok iku kendala ora tombo. Ane tukate pulau. Maksudnya tombok kuwi tombok piye? Lah ngono kok sanyetan lho. Oh iso. Lombo aku, kowe lho, penting selawe, penting trompo, aku pisan lho. Gak terima, gak terima. Trimo ati kok arek kowe. Wong kene sing nanggep wel. Kok kowe geger. Iya omongan mbak itu. Memang iso ngorai penonton mudah ora iso tombo to. Yang ngalor ning ora tombo. Iya to. Nah saiki kok penonton kene iso fat. Maksudnya Sing sare kan aku. yo. Direne nang sing nilai ki wong nonton. Lah wong nonton aku pisan nek dukane sing protes kok kowe geger. Protes to ora tombo. Ora tombo barang tarian jenenge. Iki tarian nggih Bu nggih. Nggih mugi-mugi sabadone manganan panenane tambah kathah. Rezekine berkah. Bisa nangkap nang. Bisa nangkap nang. Ora ngono nek kabeh-kabeh ndonga boten kono.
Ayo musiknya mas, ayo Astagfirullahaladzim ya Allah, lele ini caranya piye to? Iki sekolah SD tuturan kok wis angel. Sing ulang-ulang nendem ki sapa? Iki sekolah ditulik urut kok umur. Pak, aku ngopeni iki ora semarai lho, Pak. Aku nek gak blondoe dhewe semarai yo. Ya ora ngopi. Astagfirullahaladzim ya Allah.
ngono jamane Pake. Ning saiki Pake wis tobat. Mbok aja ditiru sing lakon elek iki to, Le. Ora tiru piye to, Pak? Oh, bapak dinut yo marai penak. Ayo coy, tarik coy. Aku sampai pengen balik ke dunia yang dulu. Rakwin joget. Oh, jebol Pak iki yo kodrok. Ngono kan nuturi aku. Wis cilik rong cukup umur. Aja mabuk, aja ora ngombe sepelar alkohol. Lah kan Pak mangkut truk. Lah wong Pak yo pengen joget. Le, ayo saiki dimarani oleh ngombe, awakmu tutukno oleh sekolah ben supaya pinter, so ben gede bisa dadi tukang karek. Lah, betul tenang. Jangan ayo Bapak. Ngono Pak. Iya. Iya lho. Ayo Le, saiki wong kuwi wis awit dikuat botole kuat. Wah wis, ayo buka. Ayo mulai. Ayo